Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggal-inggal pinaringan momongan ingkang soleh lan solehah. Amin. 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 Monggo Slendro larasipun. Aku. Aku ora sing iku. Oh, gak. Sak disiki salah eko. Aku kowe ku kok seneng amu disiki ya. Nyingkar. Tutuku oh, gak kuwi neh sing dine iki. Wit-witane. Tutuku pi. Ya wis sing dicakarmu lah. Wis yen sak mlakumu yen amen keliru ae. Nadian. Kurang dhuwur, Lek. Orang ira yen ngapusi kowe durung kang Mas gak to angel lho yen natian wujud nemo peksi kok mbek ngono lho mbek metune mbek iku lho kok malah kancane Gusta ta ambemu Sriwuning gundul. Oh, nggih, monggo wonten tembangipun Podang Kuning Yeni Sinareng Amarta Nyamporsari. Nyu Amarta monggo. Kau
Matur suwun. Gini lho. Kalau